tak nyinau lakon mergo urung tau nglakokke. Terserah. Ayo terserah gue. Terserah. Terserah gue. Ye titik gede. Apa rek? Ora apa-apa. Lah iya. Respati apa Matruk? Respati Mintuna. Respati Kemis. Mintuna Iwak. Taun Kemis. Kuwi dina nggo jujuduan arep sura kae kuwi nggo jujuduan. Wah, Oh. aku sesuk nek rabi arep taun kuwi wae. Lah iya ora apa-apa. Lah iya. Nek ana taun kuwi lho. Lah iya. Ning tak omongi Kepiye? ora enek sing iso langgeng nek tudu dalang karo sinden nom. Weh, tak dadi dalang nek ngono. Konjur senengamu kaya ngono ora. Weh, Bagong dijuluki. lah iya gak ya? Lah iya Iki nang omahe dhewe. Lah iya, Digayengke. lah iya kudu gayeng. Wes, luar biasa. Lah iya. Ki bengi iki ya acarane iki didukung oleh panjenenganipun Pak Kus Bebek Goreng Yo, karo SRGK. yo SRGK. Rejenge iki lho, Nduk. Ah, ngono. Heeh. Lah iya. Terus Karo ana Indra Pras Lighting. oh iya, lampu parlet, Lampu pralet. parlet. Heeh. Piak. Lah iya. Heeh. Wes gek Bagong dijeluki. Ya iki mburi ana tulisane. Oh, ora dadi kok. Tulisan ora dadi. Lah iya. Truk. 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 Apa? Truk. Rene ana. Wah, di sepotino, srepekno ora trima aku. Ayo. Oh. Gah mingar-mingar gulune lara gulune. Iya, heeh, nek cilik men awakmu. Iki lahiran ketiga. Kurang pangan, kurang udan. Yes, ya ora apa-apa. Lah iya. Heeh. Ya iya ngene iki. Lah iya. Iki arep pameng saka talang tak dongani lho. Lah iya. Kudu ngono kuwi. Lah iya mula buka ae. Lah iya. Heeh. Kelingan aku. Oh iya bener nggilan. Ora ana malah meng 30 cm kok iki. Lah iya. Kertas ukuran A3 kae. Lah iya. Aku tuku talang karet. Tak blakke ora diprint iki natah dhewe. Iki lek gawe sasi poso. Makane ya dayane ngedapi-dapi tenan anggere wis kocap nglirik sinden. Wah. Janjane aja tangan dosa aku nglirik sinden janji sinden ora mlayu. Mergo wedi ro mataku iki lho. Lah iya kaya le. Wis apik ngono. Mata gedhe tlapuane ciut ngene iki. Nek turu ki mentrolo kae. Lah iya. Lah ya ngono kuwi ya wis disyukuri kok. Disyukuri. Lah iya. Wis ngene wae aku tak ngene wae mergo ora wolak-walik wayah. Lah iya. Janji ra ngguyu iki engko. Heeh. Ki arep kok ngene iki enek dayane. Dayane apa le? Iki tak tuthukke sirahe Mega ora menyonyo aja takon dosa. Kuwi buktine nenek dayane. Loh, ora percaya. Ora percaya jajal engko. Lah iya. Heeh. Lah iya. Engko wae. Lah iya. Lah iya Iki anak dayane tenan truk ora bahan-bahan iki. Lah iya. Heeh, wis sak karepmu ngono lah. Lah iya ngono. Wah, sandhangamu anyar to. Anyar iki wayange anyar kok. Matur nuwun kanggo panjenengane Pak Sena Kalasan. Matur nuwun. Sesuk ayu medhun le. Medhon kuwi ya. Jipuk sandang aku, jipuk sandangmu karo sandangane Gareng. Karo sandangane bapak. Wah, Prada Prada aku ya prada iki klambiku prada. ora sembagya. Lah iya sing bener iki ngene iki. Ngomong sembagya dikeguyu. Truk, Truk.
Lah iya. Gak do nangis. Lah iya. Wis main gandeng aku wong iki los nekat tak ngenene wae. Lah kuwi nek penonton ngerti lah kae iki apa ming ijo-ijo ngono. Talang. Iki arep apa ming wujude kaya ngene ning anti air. Ora percaya engko arep tak kum. Lah iya. Lah iya, aduh telinguk. Ngapa? Sindane lho, Dut. Telinguk penasaran. Lah iya. Lah iya. Kandhane kok. Ana apa le? Wah iki enek duit 50 nyelempit mlebu. Lah nek keri rak bejane penitine. Lah iya. Lah iya. Heeh. Ana apa le? Ana podang kuning wis. Ya. Kok kaya wis kabeh ya, Truk. Lah iya. Isih akeh kok janjane iki le. Oh isih. Ya. Mau saka penjerane Pak Haji Suparto ya WhatsApp aku. Oh. Kepiye? Ki kalau aku njaluk podang kuning. Wah, kagem panjenenganipun Mas Suprapto utawi Mas Pagimen Wonosida ugi sedaya warga Klegong Sugeng amriksani. Ya. Transfer saweran 1 juta rupiah. Alhamdulillah. Ya. Pancen panjenengane Pak Haji Suparto ki nek nyawer ora tido-tido ora tanggung-tanggung. Lah iya. Sok gek nggo tuku gapet. Ya. Nggo tuku liquid. Lah iya. Karo nggo njajake sinden-sinden. Lah iya. Aku ki ora eman kok. Lah ning meng ngomong tok. Lah iya. Mene ngomong tok. Tenan ki meng ngomong tok ora ana nyatane. Lah iya. Pun kalau wau kula gabung ning nyuwun pangapunten saestu. Nembe kula wacake sakniki. Oh lah iya. Wong ki wola-wali kok. Lah iya. Heeh. Ya. Terus iki ana pamundutan. Apa ya? Iki to nge. Panem Bromo. Ya, saka sapa? Saka Pak Stefanus Sumadi. Ya, golek amplope. Golek amplope iki piyantune ado-ado saka cangkringan kono. Lah iya. Endi to nge? Sawerane 200.000 nge. Lah iya. Ya. Kuwi apane dikirimke Butarni. Anune dikirimke kuwi. Tak kirimke jenengan kuwi lho. Nggon WhatsApp. Ya. Ha ning Asmarandana wis. Ya apa to? Ya diselingi sik karo men nganu sik. Iso apa ora kuwi? Iso apa ora kuwi, Bu? Hah? Ya. Lah iya karo diselingi selendang biru sik. Heeh, ngono sing bengok selendang biru. Lah iya. Wong bejana kae. Lah iya. Lah iya. Kedep tos mak aku nyawang selendang biru. Kasih ati nganggo kebaya ungu nyampe kadek solae semesa kane gawe piro nyata kagunane. Yo. Kena ora Butarni? Bisa? Bisa ta? Ya? Ya bar selendang biru. Ya. Sapa sing tokon anu? Mbak Saras. Ya. Anyeng klai. Anyel La. Truk, Petro. janji selendang biru Ana among enaki
Barenge. Ditekke saiki. Ya. Tatapono janjimu slendang biru. Ya. Kowe mangke panemblama apa Asmarandana? Ya, mindho iki lho. Ora apa-apa, beda iki. Lah iya. Ya. Nggo Butarni. Butarni. Nggih, Mas. Oh, nggih, niku sing wau niku dipinangkani. Sekedap nggih iki lagi dipahami. Oh, nggih. Ya, Bawa Asmarandana Slendro Manyura. nggih. Terus Balik. Marena semu bang yang rono. Padinentrane ngukur repo. Oh. lah karang iki dadak metani je ora gathuk barang. Lah digathuk-gathukke sak anune wae. Ya, Bawa Asmarandana, Mas. nggih. Gleleng gelange emas anyar mega. Kowe meneh kok. Esuk gek yasa. Apa? Ali-ali. Saka tumuli. Apa? Watule nemu ning kali. Ya. Lah iya. Kula aturke nggih, Mas. Nggih, monggo Ibu. Kepareng matur ing mriki Sriuning mustika. Utuh. Ngono iki. Kamardikan kalah rase warga SMP 3 Sik. We Mas Ketut. Arep nyandi. Aku arep adol wedhus aku. Arep adol wedhus. Wis dinyang urung kok. Wis dinyang anu kok. Aku adolku 1.300.000. Dinyang 800. Wes tak nyange tak ijolane termos wae ya. Ya aja no, aku dosa ora. Jali gujo. Jali gujo. Yo, lanjut ke. saking paminyatan luhur. Sapa kae? Pak Jati. Arep nyandi ya? Lambo. Wah, wis marani Mbah Trinil kaya. Yo. Mereh rahayu kang nang ya Bajigur. Wae ngapa iki mobil pecicilan nyoba. Budi iki mesti Budi iki. Wah, senengane ora kok senengane ora. Mundur. Wah, jane ora
Oh, dintake butane. Iya. Wira swara iki. Iya. Iya. Wis gak tibake sriune apa-apa ono wae. Janipun iki kathah to, ning Nggih. iki arep kinanti napa-napa ngono ki ora pati dong. Oh nggih niku karepe iki nanti kayake. Iya. Penting wira swara iki ya terus. Lah iya. Iki sesuk pol. Kan iki sesuk weno bokong pesawat ngene iki. Niki. Ya. Lah nggih, Pak. Hati-hati Ning lho. niki kinantine ora Wis gak ora wis gak apa ngono. Iya. langsung mawon. Selak esuk. Iya. Pro kenya kang olah mardi kang rara. Ayo lali kalane lelangan padha. Ing rasa tingkah lir susila. Jatine wasitarini. Yakti
sik. Nang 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 nang. Lah salah. Ya. Nang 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 nang. Kaku yo gek apa? Ambo. Truk. Petro. Piye? Ki ana saka Budhe Jum kuwi mung tulisane dari Budhe Jum tok ki ngersake apa? Lah apa? Lah wis ana kok selendang biru kuwi. Ya iya. Ya iya. Lah iya. Rujak jeruk apa le? Favorit. Lah iya. Apa sisi deman apa-apa? Sisi demane nglanggam tok wae. Lah iya. Ora apa-apa. Heeh. Sapa kowe sisi deman sing kon anu sapa? Yanti urung. Heh? Yanti urung nganti. Siapa? Yanti. Oh iya, heeh. Oh, ana Mbak Yanti. Ya. Adine Mas Yanto. Ya. Ya kon ngadeg kon Jumeneng kok iki suwe-suwean iki wis wayahe jumeneng. lah iya. Etan kan lho. Apa etan kowe? Tower. Truk. Truk. Paiponge ora ngono ora. Ayo, iki anu karo anu. Karo kepiye? Ya mergane iki can apa kae ta? Gusti Allah. Lah iya. Ki bengi ki awake kudu totalitas. Awake dhewe kudu totalitas nganggo logat Gunung Kidul, Tru. Ah. Logat Gunung Kidul ki nek misale muni arep dadi arak. Oh. Kudu arak Bali sithik. Lah iya itu. Muni arep ki kan ajeng. Iya. Nek Gunung Kidul ki arep ki dadi arak. Oh. Mergane ngapa? Lah mergane Awake dhewe ki lair nang bumi Gunung Kidul. Awake dhewe ki mangan kula wektu Gunung Kidul. Ana pepatah mengatakan di mana bumi dibedak, di situ langit dijunjung. Kita harus melestarikan logat asli Gunung Kidul. Mergo awake dhewe ki wong Gunung Kidul. lah iya. Heeh, aja baen-baen iki. Lah iya. Oh iya. Lah iya. Oh, kek ora. Sisi Deman. Sesideman. Pun bawani. Bawani. Nggih. Nggih. No. Wiwitane Ya. anderek sang peke Pria. pripun Mas? Mboten. Pria bagus olah budaya Menyalahi paugeran jenenge. Ya, wis ora apa-apa. Yo. Sowan. sowan menyang kutha gedhe Bendara. Bendera terus kayung-yung Selendang biru. Engko tak tutki tenan lho. Aja. Aku wong elek aku tutke. Selendang kuning Truk. Piye? Ora piye. Lah iya. Ya. kang saking wukir swara kurang pramono neng wases
Tuh. Angung romarang bendoro Tiasulestyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman luweh becik patenono timbang perpisahan marang Celestia tak rewangi samudana marang kula warga Garawalan Kang Putra liwat kincanging alismu kuasa kang ladang rasaning atiku senadyan wasling saya suatu aku isih mampu lateni solatmu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduang henripo jiwa ragaku tak kurang kehormatan mengrong rubuh ngarepi Yo. Yanti. Dalem Mas Bagong. Apa ta kowe iki pendukungmu ngono kae lho. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa isine kowe apa wae senadyan sesideman mesti tak wujudke. Ya, Sampun. gendingan meneh. Ya. Sapa sing takon anu, Truk? Sapa ya? Ya. Sapa, Gong? Wes meh gawe ora apa-apa. Ya. Oh, aku ndelok WA. Ya. Megang ada di penjaluke Bagong lho, du penjaluke dalange. Sing ngomong Bagong, cangkeme Bagong. Mas Bagong ki arek saya cilik ki ngapa ta? Iki lek gawe lairan tahun ketiga iki. Enggak ya iki gara-gara sok nyentaki aku. Wah. Ah, apa telek? Lah buktine lho aku gampang lara tok sentaki kok.
Lah apa aku ki tau kepethuk kowe nek sejene liyane nang panggung. Lah ya iki maksude. Aku kowe nek di WA ki sok nyelep kok. Apa? Mau WA penting-penting tenan darurat. Kowe nang ndi? Senengane nyepam kok kono. Ora kowe iki bajku. Ha nek aku nek wis kira ora dianggep ya wis ngono kok Mas. Ora ya kok. Prinsipe dheke. Heeh. Prinsipe dheke iki ngene iki. Kapiye? Ngene iki lho. Akeh para winasis ngandhake. Heeh. Si cantik bukan milik si tampan. Tapi milik si pemberani. Heeh. Nang aku wong lanang sejati luweh milih sadar diri tinimbangane nembak ning ora ditampa. Ora nek kowe udah sadar diri ngono. Weh kowe kasunyatan. Ora cukup siji kok nek kuwi. Sapa? Jenengan. Aku to. Wah. Mbah. Ya cukup wae waton akeh. Iya. Heeh. Kowe ngadeki arep ngopo? Mbah. Kenapa aku ya ora ero. Ya wis nembang apa sak senengmu. Ya karang kates apa bandul kunci apa. Ublek kutek. Ya kayak apa blok nak lali janjine mau urung. Karang kates urung. Terus bandul kunci ya urung. Ya. Apa, Pak? Hah? Ublek kutek ya Mas Kimpon. Ya. Apa arepan kowe? Iki aku arep tak nyinau lakon mergo urung tau nglakokke. Terserah. Ayo terserah gue. Terserah. Terserah gue. Ye titik gede.
Pol iki sesuk rekruten grup jadilanmu ya. Samboyo. Samboyone apik, Pak. Iya Samboyo. Ya. Semakin di depan. Ayo. Janjane kowe truk Petruk. Oh. Wis diketaki meneh to andane. Ya engko tak getakne. Janjani kowe ning gelagat hatiku sampun katur Mas Dah. Piye? Sampun katur. Ya. Duh, bajuku. Kagewan ngene. Lah iya ora apa-apa melu nonton. Alhamdulillah berkah kabeh-kabeh truk. Lah iya. Lah iya, Ya, sesuk kek tuku HP anyar. Tuku HP anyar. Lah iya. Iki rencana arep bubar jam pira? Arep tuku tas nek wis bubar iki. Lah iya. Karo ndadekke maon iku kae. Lah iya. Tak gawe gayor. Lah iya. Gebyok. Lah iya. Ukir Prada Mas. Iya. Prada anu Brom Prada Liyong. Brom Liyong. Ya ora ana, Brom kok Brom Liyong. Apa neh Le? Wis kok ora sah kokean. Lah iya. Jane rujak jeruk. Ya ora apa-apa, Pak Darji. Ya. Kon ngadeg tapi iki spesial, ora iso ngadeg kok. Ya. Ngadeg Pak Darji jumeneng. Jumeneng. Pak Darji jebolan Jodipati. Padha aku ya jebolan Jodipati. Oh. Lah iya to. Nyatane kancaku kan sing jebolan Jodipati kan. Sapa? Kuwi Kimpul kuwi. Lah iya. Kuwi jurusan anu pedalangan di ning mbok kok saiki malah dadi nyampur sari malah. Wis ora. Lah iya. Pak Jati iki jurusane dhewe apa? Campur saru nek kuwi. Lah iya. Wis jurusane dhewe-dhewe. Kuwi mbok dingeki mik cah. Mbok dingeki mik. Ya. Kan pripun Pak? Dalang Bawa rujak jeruk. koyo ora tekan iki. Larase penak padha gamelan ngomah. Yo. Mpun. Dari anu pun gara. Hangat Hangadang neng tengah lawang. Tepuk tangan. Suarane bubrah. Bubrah ini ora apik. Kandhane kok. Kandhane kok gawan semono mbane iki. Iya. Radang iris iris
Petruk. Aja diapal-apal yo kalau wonge lunga. Nguyu. Kawulur rate rujak Os. Dadi samboja to ta? tanah kendatan sahra race alah kleru ya Bu Nek kleru njuk ngapura wae ora masalah. Cek wis Ya. dadengen siji Ora isa kok. Kapan ku tugel? mugi dadya jampi Bu ampun duksi to Mas jan wis roten ndredeg aku Seneng kok ro wong lenang Pak Jati. rujak iki necer jaro neng lambah layah Sing bener. Neng layah lambah-lambah. neng layah lambah Gula batu. kula Jawa lombok rawit Wes niku nek nganti Pak Jadi gelem ngentekke tur kersa milih salah dari 111 sinden ini. apa tangane ya iki nek mikir nek nyekel suarane soro men to iki Walah, jan telake mbok milih. mungkin mbok sing rada anu munggah sithik ngono Napa? ya nganggo cocot barang deh Niki anu nek jenengan kersa milih salah satu sinden ini sesuk jajan nang ngene kinem. aku pilih kuwi lho kuwi sing Aku sing bayari wis dadi ujarku aja dibayari sesuk. ora suwe bapakne telepon teko Joget aja lunga sik. Joget. Oh, joget. Joget gak ora. Gak ora joget. Oh. Gak ora wis sae-sae. Jae para sarjana aja
Ah, Truk. Apa? Kembang rawe. Ya. Sapa sing parang Nini sapa ya? Afifah apa Elisa ya? lah mbok karepmu. Nah, dipikir-pikir kok temonjo kabeh. Jadi bingung aku. Ya, Loro-lorone wae. ya, Yo loro-lorone ngadeg. ya, ya. Dobel temonjo. Ya. Kowe iki senengamu ora? Aku ya meh ngomong gegojekan, geguyunan. Lah iya. Nek Pak Jadi cemburu ya aja dadi atimu. Ya. Wis pokoke aku cubriya karo Pak Jadi iki cubriya. Aku wedi nek mbahku Trinil dianu Pak Jadi. Lah iya. Ki Mbah. Hah? Lah ya mergo Pak Jadi iki nek main tambang iki ora iso, dadine tidak menarik. Ya. Kembang rawe. Nggih. Enek bawane ora ya? Langsung mawon. Oh, lah. Aku pengen takon kok nek bawane ya wis langsung. Oh iya. Heeh. Ya. Langsung ae. Ya. Sesuk-esuk Mas. Jenglong. Saben dinane saya suwe saben jejernya tangan banjur ngomong mas aku tresno ceritane wong seneng tunggal sebalik jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno sembrono ora becik kanggone para wanita kembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwih becik tak tinggal wae. Aduh. Ngapa to, Mak? Bocah edan. Gendeng apik-apik rujak jeruk kok kembang rawe. Hah? Watak ndasmu sisan. Ya maaf. Babat ndasmu. Nyah. Anggo tutuk gamelan kowe ora. Wah, kae. Ndoro Kediri Hatnala. Ngawe awake dhewe. Ndoro utara rawuh nang papane awake dhewe. Njur karepe bapak. Leren ora? Leren ora. Gerajakan wis. Tuapuk cangkemmu malah. Ya yo ngapura aku. Apa ya ngono ah. Apa ya ngono. Bubar ora? Nggih, Pak. Ya.
Nggih ngapura kok Pak, awake dhewe iki ya butuh seneng-seneng ora mung sepaneng tok. Kae Ndara Utara rawuh mrene. Ya wis, ayo dipethokake Gong. Ayo, Truk. Ha iya, Kagreng. Kepiye? Ayo methuke Ndara Utara. Ayo, Truk, tak derekake. Tunsa tratepang